Yuk. Apa? Ini Apa? Ini apa? Ini apa? penting iki. Bukan gosip tenan. Ini apa? Penting apa? Anu aku kan berbelanja to. Heeh. Berbelanja. Wong tukang sayur iki. Wah, pokoknya rame nih. Oh, rame maksudnya nek cerita apa nih gosip apa nih? Apa isu? Iya, pokok gosip apa apik ae ket mau ditanteni kok. Gosipnya mosok sinyal kae lho. Sing kae. Oh, bakul sandangan kae ngopo saiki? Tonggomu ket to? Heeh. Ngopo? Mimpi apa meneh? Mimpi enggak akeh yu. Apa bae? Wong ndek ini lho kan mimpi mobil. Bar mimpi apa yo ndek iki alat-alat buah perdapuran ngono kebak, alat-alat kamar mandi ku yo. Wong omah mburine ditandani kok. Iki mimpi apa meneh? Apa buka perabotan Bu? Perabotan begitu kuwi. Sing tok gosip kowe kok malahan kok aku piye to jane? Lah akeh banget perabotan tuku. Bukan iki yo anu yo. Piye maksudnya piye mau gosip Anu piye? yu. Mosok tuku emas, tuku mobil, tuku apa? Iya ben yo Duit sugih kok Songan dia yu. tapi aku ki yo gak wajar ngono ya. Nek wong sugih wong normal ngono lho wong golek duit biasa kaya adik ya yu. Ya berarti awake kono ora normal. Enggak maksudnya lho yo kok sik. Iya, Cu. Anu yo Ju. Iya, Cu. Ngene lho Ju. Nek wong normal golek duit ya kaya adik iki lho direwangi poso. Aku lho kan dik nyambut gawe bojoku direwangi adoh. Gancang sugih-sugih. Lah wi mosok panggi ngono wis sugih ya. Tuku apa-apa ya. Iso pokoke kabeh. Iki lho kabar-kabare tuku kebon etan barang. Eta sing ndi to yu? Etan kono kae letan omahe lek pari kono kae. Oh, lek pari yo. Iya yo. Ambul. Apa? Ini aja ngomong lho ya. Iya. Curiga sih itu. Yo ketok iya yo. Lah taro ngene sayur mau piye? Lah Soale jangan lho. Wong-wong ki do cerita. Jarine iki iki lho Ndek anu duwe tuyul. Soale aku ki yo ngerti dhewe duwite si kae. Heeh. Wong omahku wong kono kae lho. Iya. Kono kae iki jarine ilang 100. Sesuke Iso meneh ilang meneh 100. Terus wi, wong kok anake yo gak jipon. Aku ki yo gak curiga gakan. Aku gak iri sebenarnya kan wong sugih. Cuman piye ya, koyoke kan yo gak nalar lho ya. Iya yo. Akal lho. Sugih moro-moro sugih. Wong awake dhewe lho. Kok nyambut gawe seprene seprene direwangi kok sira sugih-sugih. Ra ketok iso. Ya ra ketok tuyul ketok yo jenenge ra tuyul, kang tuyul. Jenenge anakmu kuwi. Piye ya Ju, rame banget iso. Oh, mestine wong udah gosip-gosip. Mak, tapi ratuku iso. Jel duit, Mak. Loh, anakku yang ngono kae. Bulan, mulai duit kuwi. Mak, jel duit, Mak. 10.000 tak kasih 500 ayu. Aku no gak iman-iman ning anak iki. 10.000 tak kasih 10.000. Aku walaupun wong miskin, karo anak sayang ya yunya. Sayang aku juga karo anake. Oh iya. Apa tau wong duit ki ora digawa mati. Heeh. Iya. Karo anakmu mesti pelit kowe. Yo kadang yo. Mula anakmu ki gak sayang karo kowe. Yo kadang yo sayang anakmu ki yo baik hati mailke kok ngaji, sekolah yo pinter. Nek tak kongkon langsung mangkat. Tak tau bulan. Yo ganteng yo. Bagus ah. Heeh. Lah wong mbok ayu kok ini kok masuk anake yo elek ya ora mungkin. Yo sik ya yo, arep masak iki. Oh iya. Arep anakku nak luwe iki. Iya, dan jangan kono yo. Padahal aku lah, mana-mana mau duit arep aku belanja 10.000. Kamu isi. Enak aja. Kowe tak kayak duit 10.000 senengan. Yo Mak. Oh, mesti memang waduh ya Allah alhamdulillah. Yo. Tak joli enak aja. Iki lho kok mak nggo blonjo, nggo setor arisan enak aja. Mak. Mak, lha wi lho alhamdulillah 2.000 kuwi engko jek entuk es kucir siji. Jek entuk permen siji. Kurang meneh. Kurang. Lah sorene turu. Sarep petenge madang. Mak, kok nyambut gawe gak gelem, delok duite sregep. Lah engko Ngaji rasa gembeneng. Yo.
Bocah nek dikongkon angel jokane duit wae. Piye iki mae? Iso dijuali 2000. 2000 entuk opo? Wajire 10.000 kae lah. 2000 nggo opo neh iki? Arep jajan yo gak enek. Gak entuk. Arep jajan yo opo wajire 10.000 iso tunggu sesuk jajane. Wong nggo ngaji yo an. Betok. Gak 10.000. Wow, lah iki bocah dikon ngaji kok malah kok dhewe mau. Wes. Kuwi mau dikon mak kon nggo apa? Nggo sangu ngaji. Lah aku pengen jajan le, Mak. Lah iya kan mau disangoni mak 2000. 2000 kok sangu ngaji. Jajanane Bu Ustaz entuk. Yo kok pengen jaluk neh yo 10.000 ke. Jaluk eneh, Gus. Cak nek dikandani iki apa-apa. Apa kowe sareng nrimo ngono lho, disangoni mak 2000 ki yo kudu iki dibagi. Ngaji tuku jajane yo sing murah wae. Pira kuwi regane ase? 2000 ra enek ase. Oh, lah wong ning omah kok lho mak nyencem teh. Mendingan kowe mau tuku es batu, mbok go mulih, kok jadhe plastik nggo ngaji. Dadine sing 1000 kena dienggo jajan nang Bu Ustaz. Yo beda tae. Beda tae beda. Lho jare sapa ngene mak yo enak. Anggo teh premium kowe. Sekono ndang salin kono ngaji. Yo. Bocah nek dikandani iki ngayel ae Mail judeg aku wis ngrasane Mail. Tak bangga-banggake, tak critake. Nek Mail ki baik hati, gaene ngaji. Alah trimane yo ora gelem ngaji. Bocah saiki yo ngono kuwi.